Singkirna ringo-ringo lan songgorunggi ewuh pekewuh Yayi. Oh nggih Mas. Pokoke dianggep awake dhewe gur wong loro tok ning panggung kene to. Memanismu hangu. Kok madhep rene to sing romantis to? Iya. Jiwa Sondak ora bakal tak dedeke tukang padan. Terus ora bakal tak dedeke mbasuh piring lan glabah Yayi. Tak sengkake ngaluhur dadi garwaning prameswarining pun Kakang Yayi. Aku ora oleh ngopo-ngopo. Ora li ngopo-ngopo. Aku dadi apa Mas? Najan to sak wulu gogrok wulumu menawa sira rumangsa sayah pun Kakang ora rila lahir batin Yayi. Ya ampun, nek duwe bojo ngono penak banget ya Mas. Tekonono bojoku sing asli kae. Padahal bojone sampean ning omah ngopo kabeh. Wah, bojoku ning ora takon ngopo-ngopo Yayi. Terus Men kon tak ngumbahi karo cuci piring ngurus anak. Aduh bae Mas. Apa iya? Rara apa kang sing salah nadya umpama munduta rumi Yayi. Pripun Kang Mas? Kira-kira sing kae wingi mijil ki mirip aku apa ora? Ya ora to wong sampean ora melok gawe kok. Nyesel aku Yayi. Kok nyesel to? Ning opo ora saham pun Kakang Yayi. Tanam saham kuping yo. Iya. Wis. Mas MC, Mas MC. Apa iki? Apa iki sing mburi iki? Kena wong pun Kakang seneng ki ya ora lila Largawatimu. Mas MC njaluk lagu. Lagu apa? Kijang mereng Mas MC. Lagu apa? Lagu apa? Lagu apa? Mereng-mereng. Hah, miring-miring. Iya. Agi lenggah Yayi. Miringe mengko bengi wae. Sik kuwi mau swara. Taratamtu wis abdi nanya genggong sabda palon ning mburi kono. Oh, iya. Senengane ngintip Yayi. Apa marcuet? Taratamtu tak tu rote jenenge sinom nyamat. Nggih. Tembung filosofi Jawa ki sinom golek ingsi mumpung ejik enom. Oh, nggih. Lan iki lagune katresnane para si enom. Iki sinom nyamat Yayi. Oh, ngoten. Berarti panjenengan kali kula niku tesih enom nggih. Wo, aku ABG. Ning enek putune. Anakku sing ABG. Lu sawetara pun Kakang
Mau begiki lek-lekan Yayi. Petak ono pun Kakang pijetono Iki Yayi. celuk dipijeti. Pijetono sing penak. Mas MC, Mas MC. Apa? Iki gur ganggu bae to, Mas. Aku jaluk. Jaluk Jaluk sithik. prosesnya suwi Yayi. Alah. Aduh, ada sing mesra-mesraan nang arep sound system. Piye Mas rasane, Mas? Wah, tanganmu kok antep Yayi. Aku biasa macul kok. Antepe Mas. kaya antepe kaya sik. Rumangsaku tanganmu ki halus. Aku biasa, Mas. Angkat junjung, Mas. Mau jare jet kolektor teko. Hah? Jet kolektor nagih tagihan mobil gitu. Hah? Ayo, ngono segulet. Hah? Nah kita tagihan mobil. Kodo nek aku ning Jawa. Telat dari rong bayar. Asli. Berarti bayar. Diajeng. Tala. Kowe ki marahi wong pun Kakang ilang infil iki lho. Petak ono maneh Bu Kakang Yayi. Picitono. Saya ngerti, Mas. Saya ngerti kono. Oh. Iya, heeh. Nah, Piye, kau Mas? pirang Rasane tahun piye, sing Mas? kepungkur kaya tanganmu halus Yayi. Pok cik. Iya. Nek tanduk tresnamu ra ilang mesti cek halus jajal cekel tanganmu Ora Yayi. kok. Iki halus to, Mas. Penak to. Oke, pokok yang isor-isor lho. Ora apa-apa. Aduh. Alah. Iki tanganmu lho. Kok aku Sampeyan miloro kowe Yayi. Tanganmu halus temen Yayi. Tanganmu kasar. Piye rasane? Kowe ora ngerti iki sapa? Iki sapa? Ki sapa ki? Rada Juragan. juragan kok ya. Juragan Empang. Ora ngerti kowe juragan campur sari Tangerang. Oh, Sembrono. Tandane sembrono ya. Oh, cekelnya. Urung ngerti ta kowe? Lu kowe rumetaki aku kok. Kae mau kok. Ayo. Sita. Mampat. Iki langsung ditekak malah aku. Ora ketok iku sing kuwi malah sing bahagia. Anak golek tukang urut ya sing ngene iki lah. Iki lho sing anak. Ngono tukang urut tok sing kaya ngono. Sing enak, sing ngrasa tenagane wae. Tukang urut kok sing halus ngono ya ora kepenak. Ya sing ngene iki. Piye kuwi rasane, Mas? Enak. Piye? Bojoku limijeti penak rasane. Penak. Penak bojoku. Alah ngono kok golek liyane ra ya. Kaya ngene kok disia-sia. Penak to tanganku. Heh. Diajeng petak ana gulune Yayi. Lha iki malah ora genah sisan ngene. Lu mampat tanpa Rasule kumandang ning emat ya ning jolo niti ya dipijeti to gantian. Sliramu njaluk pijeti Yayi. Aku ya sayang, Mas. Nah ngono ya apa ya gantian mau dipijeti saiki gede dipijeti. Aku mijeti. Aku mijeti. Iya. Begitu. Kene to. Ora apa-apa wis tanggung jawab aku nganggo ngene arep ngguran HP wis ora ngerti coba-coba. Ayo toh. Mbak. Pak. Jarene dianggap Wes percaya. toh, ayo toh. Jarene dianggap percaya sampean ki. Ayo piye, yo. Yo toh? kita itu harus profesional. Piye, toh? Suasana menghidupkan suasana panggung itu. Bojoku. Ayo dipijeti toh. Loh. Aku rong nempel. Kok ora mbok Mas. ngono ki. Ayo dipijeti ora masalah. Mijeti, Mak. Mau sing menghidupkan suasana panggung yo ora apa-apa. Mak. Betul. Mak, tukoke rokok mak ning anu Bandung ngono, Mak. Wis toh, meneng tenang. Ayo. Mak, Oh, tukoke tuku rokok mak rokok ning tekan Bandung. Bandung lho. Lah kok ora mijeti kowe iki? Gen suwi ya. Heeh. Ya wis, anu, dipijeti.
kasih lawase nggonku ngenteni Matur suwun, Bapak. Bapak Karasana. wong ayu Bapak sinten? Bapak Karasana. Bapak Karasana matur suwun. monggo ya joget joget Ayo ditiup.